Bismillahirrahmanirrahim. Wa baraza sallallahu alaihi wasallam wadi'an yadayhi alal ardi. Wa baraza lan lahir utawa muncul sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Oleh lahir wadi'an hale wong sing ngletakno to nyelehno yadayhi ing asta lorone Kanjeng Nabi. Diletakno alal ardi ing atase bumi. Rafi'an hale wong sing ngangkat roksahu ing mustakane Nabi atau sirahe Nabi diangkat ila samai maring langit al-aliyati kang dhuwur. Terus Nabi lahir dalam keadaan sujud, sausé sujud badhe niku mendongak ke langit, delok langit. Dan deloke langit niku mumian hale wong sing gawe isyarah, nggih mumian hale wong sing gawe isyarah bidzalika raf'i lan mengkono-mengkono ngangkat pandangan ke langit ila sudatihi maring ketokohane Nabi. Sudat itu kepemimpinan wa ulahu lan derajat dhuwure Kanjeng Nabi. Lan sujud mau Nabi kan lahir dalam keadaan sujud, setelah itu melihat langit wa musyiron lan hale wong sing gawe isyarah. Wong kata asyara yusyirun apa isyaratan fa huwa musyirun. Wa musyiron lan hale wong sing gawe isyarah ila rifati qadrihi maring dhuwure derajate Kanjeng Nabi, dhuwur ala sairil bariyati ngalahno ing atase sekabehane manusa. Wa annahu lan Kanjeng Nabi kan melihat langit. Iku kabeh dadi isyarah wa annahu lan satemene Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku al-habibu iku wong sing banget disenengi pangeran. Habib di makna mahbub sing disenengi pangeran allazi kang hasunat ingkang bagus apa tibauhu watake Nabi wa sajahu lan yo tegese watake Nabi. Sajiyah maknane watak, tiba gimana Bu? Watak. Jadi jibillah tiba sajiyah maknane kabeh napa watak napa oh jibillah tiba sajaya wadaat lan manggil sapa ummuhu sapa ibune Kanjeng Nabi manggil Abdul Muthalib ing Sayyid Abdul Muthalib wa halate Sayyid Abdul Muthalib yatufu iku tawaf sapa Abdul Muthalib biha tikal baniyati kan mengkono-mengkono bangunan Ka'bah biha tikal baniyati kan mengkono-mengkono bangunan Ka'bah. Terus ketika putune ape lahir, beliau menunggu sambil napa? Tawaf. Fa'at qabala, sausé dipanggil ya tentu Sayyidah Aminah kirim utusan bahwa cucunya sudah lahir. Abdul Muthalib fa'at bala mongko mandhep sapa Abdul Muthalib oleh madhep musiran hale kesusu. Cara wong Jawa keganjangan atau cepet-cepetan. Wa nazara lan ningali sapa Abdul Muthalib ilahi maring Kanjeng Nabi. Ngerti nak putune lanang ganteng dengan segala alamat sing nunjukno napa ilarif ati qadrihi ala sairil bariyah. Swapala lan tumeka sapa Abdul Muthalib minas sururi sanging kesenengan tumeka munahu ing puncake seneng. Munahu ing puncake banget senenge. Sause banget senenge ndelok putune sing luar biasa wa adkhalahu lan nglebokno sapa Abdul Muthalib hu ing Kanjeng Nabi, cilike Nabi utawa bayine Nabi. Dilebokno al-Ka'bah al-Gharra'ah ing Ka'bah al-Gharra'ah kang banget padangi. Gharra' maknane banget padangi. Lane darane hurron muhajjalin wong sing digiring ning mahsyar dalam keadaan raine bersih bersinar. Terus hurron niku muannase gharra'. Wa qama lan ngadeg sapa Abdul Muthalib yatu ingkang donga sapa Abdul Muthalib oleh donga bi khulusin niyati kelawan niat sing murni atau niat sing ikhlas. Wa yaskuru lan nyukuri sapa Abdul Muthalib Allah Ta'ala ing Allah Ta'ala. Oleh nyukuri alama krana ing atase perkara. Manna kang wis paring sapa Allah Ta'ala bihi lan ma alihi ing atase Abdul Muthalib. Wa atalan paring sapa Allah ing Abdul Muthalib. Terus banget syukure be Allah atas anugerah diberi Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa ulidalan den lahirna sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam nazifan khalif bersih banget. Maktunan terus den khitani. Maktu asurati terus dipotong napa iku udele napa ya dadi dalam keadaan wis potongan udele biadul qudrati kelawan kekuasaane zat sing kuwasa al ilahiyati kang kuwasa kepangeranan. Jadi kamane itu campur tangane Allah sing dadekno nabi mpun khitanan mpun maktu asurah usus sing tenggene napa udel niku lha putus. Thayyiban tur hale nabi lahir dalam keadaan wangi dahinan tur dalam keadaan minyakan makulatan tur khale dan celai bikuhlil ainayati kelan celaan pertolongane Allah apa sing dicelai ainahu meripat lorone nabi to suca lorone nabi terus dadi ainani ya terus mudah dadi ainahu napa ainahu mata lorone nabi to suca lorone nabi. Mbon titik.
Wakila lan dindawono apa ngene khotana wakila lan dindawono apa ngene dadi khotana ku jaduru dadi naibul fa'il saking kila tapi bentuke jumlah dadi wakila lan dindawono apa ngene khotana nyunati hu ing nabi sapa jaduru sapa mbae nabi ba'da sabilayalin sause 7 dina sawiyaten kang lengkap padha maknane lengkap jadi sebagian kil berpendapat Kanjeng Nabi iku ora maktunan bar lahir tapi disunati normal sausi hari ketujuh wakila khotanahu jadduhu ba'da sabilayalin sawiyah wa ulama lan paring lan ngekei walimah sapa Abdul Muthalib gawe makan-makan besar ulama wa ulama lan gawe walimah sapa Abdul Muthalib dadi ana wong darani mayuran bid'ah ora tau ngaji fahilire riyen Abdul Muthalib nyunatno Kanjeng Nabi yo gawe napa walimah wis mangan-mangan napa mangan-mangan. Wa amalan ngekeki mangan sapa Abdul Muthalib. Dadi saking senenge itu putu ganteng, tapi ora usah mbok takokno. Syaraté walimah putune kudu ganteng. Putune kriting pesek embarno. Ya temenisen wis walimah ya anggere wong delok wong kok eleke ngono kan. Nah, putune ganteng kan seneng, anggere walimah anggere wong delok terus bangga wae. Nah, putune elek kriting wis embarno. Mulane pertanyaane walimah kesunatan kanggo putu asal putu apa syaratnya ganteng? Nak niru Kanjeng Nabi berarti syaratnya ganteng. Ya sowe urip ngono ae kok ribet malah perkara tok no. Mosok mbah sayang putu ngenteni ganteng kan yo ribet. Wong eleke putune mergo bae yo elek. Dadi ribet lah. Kanjeng Nabi kan wis ganteng, Sayyid Abdullah yo ganteng, Abdul Muthalib yo ganteng, nganti Nabi Ibrahim yo ganteng. Puncake ning Kanjeng Nabi. Mbah melek, bapake tambah elek. Pas putu elek, bareng elek mbae nyalahno putune. Nah, kan yo kliru ngene apa? Kliru. Nek ngono piye? Walimah kudu ganteng ta asal putu. Asal putu ya bener asal putu. Wa ulama lan paring walimah sapa Abdul Muthalib wa amalan ngeke idar-idaran sapa Abdul Muthalib. Wa samalan jenengane sapa Abdul Muthalib hu ing putune dijenengno Muhammad dan ing Kanjeng Nabi Muhammad. Dadi niki pengalaman nggih kula jenengan dadi ora ana ilmu riwayat sing ora khilaf nggih ora ana ilmu riwayat sing boten apa khilaf. Lagi kitab ya dikarang wong sitok jenenge Ja'far Al-Barjanji napa Ja'far wingi pertama cerita wasamihi idza wadatihi Muhammadan li annahu satuhmatu. Jadi wingi sing dadi lakon ibune, napa? Ibune dan sing jenakno nggih ibune. Nah sing cerita teng mriki sing jenakno bae. Iku nunjukno angger riwayat iku mesti ora kembar, tapi tetep kembar ning bab jenenge kabeh iku Muhammad. Nah wingi kan wasamihi idza wadatihi Muhammadan li annahu satuhmatu. Berarti lakone sapa sing jenakno? Ibu. Sakniki sing jenakno Mbah. Terus lah biasane ana kreasine ulama al-jam'u bainar riwayatin apa? Al-jam'u bainar riwayatin. Berarti kamane ya dijenakno ibuke, dirembuk mbek bae utawa jenakno bae, dirembuk mbek ibuke. Jenenge apa al-jam'u bainar riwayatin. Dadi yo apa peran ibuke yo nyata, peran bae nggih nyata. Wingi kan jelas ana wasamihi idza wada'tihi Muhammadan li annahu satuhmatu. Balan niki wa ulama wa at'ama wa sammahu Muhammadan. Wa samalan jenakno sapa Abdul Muthalib ing Nabi Muhammadan ing Muhammad wa akramalan mulyana sapa Abdul Muthalib maswahu ing panggonane Kanjeng Nabi utawa posisine Kanjeng Nabi. Ada ngoten nah ben ora salah-salah nah waktu salah sing suarane bianter sing elek lah bianter. Nah ngoten ora oleh salah awas. Bismillahirrahmanirrahim. Wa dhahara inda wiladati khawarij. Baru sing wis bener seperti harga baleni. Bismillahirrahmanirrahim. Wa baraza sallallahu alaihi wasallam wadi'an yadayhi 'ala al-ardi rafi'an rasahu ila as-sama'il 'aliyah. موميا بذلك الرفع إلى سجده وعلاه ومشيرا إلى رفعة قدره على سائر البرية وأنه الحبيب الذي حسن اتباعه وسجاها ودعت أمه عبد المطلب وهو يطوف بهاتك البنية فأقبل مسرعا ونظر إليه وبلغ من السرور مناه وأدخله الكعبة الغراء وقام يدعو بخلوص النية ويشكر الله تعالى على ما من به عليه وأعطاه
وولد صلى الله عليه وسلم نظيفا مختونا مقطوع السرة بيد القدرة الإلهية طيبا دهينا مكهولة بكهل العناية عينا وكيل ختنه جده بعد 7 ليال سوية وأولم وأطعم وسماه محمدا وأكرم مثواه عطر اللهم قبره الكريم بأرض شديد من صلاة وتسليم اللهم صل وسلم وبارك wa zahara inda wiladatihi khawariku wa gharabitu khafiyah. Ya insyaallah kula maos niki 7 hari mengke sing 7 hari berikutnya tiba mergo napa indukane simtud duror niku nderek tiba. Jadi materi simtud duror niku nginduke teng napa tiba. Nah, Sayyid Barjanji niku tiyang modern termasuk sing aran manaqib niku Sayyid napa Barjanji. Jadi beliau ngarang nganggo standar ilmu hadis. Mulane beliau biasa nyebut khilaf. Nak tengene simtud duror boten karena dikarang orang yang isek, beliau sudah milih satu. Milih nak nabi panjen lahirnya maktunan apa? Ya sudah milih satu itu tok. Tapi kalau Barjanji karena pakai disiplin ilmu hadis, kalau khilaf ya ngendikakno khilaf, termasuk beliau ngendikan tidak semua riwayat mengatakan nabi lahir itu maktunan, tapi waqila khotanahu jadduhu ba'da sab'i layalin salih. Dan itu enggak ngurangi sifat agungnya nabi. Ya kula sebagai perawi hadis, kula seneng malah nak normal disunat baik. Mergo ana unsur ikhtiari nuruti perintah Allah Subhanahu wa taala. Jadi misale nabi ku tentu nak misale lahir sunat wis karomah ya tentu apa? Karomah. Tapi kena fair-fairan beberapa orang juga banyak yang lahir maktunan. Paham ya? Karena era modern pun masih banyak yang lahir apa? Maktunan. Terus kalau misalnya riwayat yang benar itu disunati baik lewat prosesi khitan normal, paham ya? Itu pun justru nambahi fadilah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yaiku nunjukno nak mbah-bae nabi ku ijek ala millati Ibrahim alaihi salam. Buktine nyariatno khitan. Jadi ku gak kalah keren, paham ya? Nak kowe kan seneng am sing aneh-aneh. Wah, aneh sajaib ngono. Wong jenenge ora iso ngaji, kandhanane angel. Paham ya? Jadi misalnya kowe walilah lho kowe wali. Terus bareng kowe wali terus konangan wong akeh didusi malaikat. Itu cara fikih gak keren, meskipun cara dunia keramat keren, tapi cara fikih gak keren. Aku nyekseni kowe didusi malaikat. Mergo wegah ketemu kowe 200 iku terus malimu kowe misale mayit kopiok malaikat didusi. Iku cara ahli fikih, napa? Cara ahli fikih. Tetap diskusi ulang. Karena kita ini kena khitab untuk memandikan mayit. Begitu juga wong mati kecemplung segoro misalnya. Kecemplung segoro wong belas rasa dusi mau wis apa? Kecemplung. Nah, artinya apa? Aktivitas Abdul Muthalib nyunati Kanjeng Nabi ini cara kula malah hebat. Mergo nunjukno nak mbabae Nabi kuwi jek ala millati Ibrahim alaihi salam. Jadi paham ya kok terus kendarani Nabi ku maktunan, kok ana kila sing darani khotanahu jaddu, itu secara fikih enggak masalah. Sama-sama fadhail apa? Sama-sama fadhail. Kalau nyatanya disunati maktunan biadil qudratil ilahiyah ya fadhail, disunati bae yen apa? Fadhail. Maka nunjukno mulai cilike Nabi dididik wong sing ala millati Ibrahim. Paham ya? Tetep semuanya itu mboten apa? Masalah. Semuanya itu fadhail apa? Semuanya fadhail, enggak masalah. Makanya saya berjanji tetap nyeri tanah hikayat wakila khotanahu jadduhu ba'da sab'i layalin sawiyah. Dan tradisinya guru-guru kita seperti itu. Banyak pondok di Jawa Timur, di Jawa Tengah yang anaknya lahir hari ke-7 disunat. Alasannya apa? Niru Abdul Muthalib. Paham ya? Hanya enggak masalah, ya saya ulang lagi enggak masalah. Jadi gue ngaji ora usah nuruti nafsu, nek sing seneng keramat, seneng iku pokoke lahir ku wis maktunan. Paham ya? Terus nak sing seneng fikih, ora pokoke disunati mbah, wong padha ora kok geger wae. Kok geger. Soale kita iku duwe kepastian ilmiah, cek maktunan yo nunjukno fadilah Rasulullah, cek khotana hujatuh yo nunjukno fadilah Rasulullah. Semua itu enggak masalah. Secara kacamata fikih. Malah nak kula pribadi seneng normal karena tadi. Karena Nabi semua desainnya itu normal. Misalnya lahir ya dengan abah, dengan ibu, umumnya wong napa 9 wulan nggih Nabi pinten? Hamile nggih pinten? 9 wulan. Padahal kowe ora jelas-jelas ngene ya 9 wulan kan.
Karena Nabi kepinginnya normal. Ketika badhe kabundut ya sakitnya Masya Allah. Ketika ditanya engkau itu akromu lebih mulia, misalnya minta tidak sakit ketika wafat. Loh, banyak walinya Allah kabundut tidak sakit sama sekali langsung kabundut. Tapi kenapa Nabi sendiri merasakan sakit? Nabi ketika jawab, aku kepingin koyo umatku. Aku koyo umume umatku, bahwa ketika wafat merasakan kesakitan. Nabi kepingin sugih kok iso. Saya ngerti nak umatnya do kiri. Akhirnya Nabi gelem ra gelem bergaya. Ini sakit Nabi. Jadi Nabi ya tahu melarang. Mergo pirsa nak umatnya melarang baduri napa. Cuma Nabi iso ngakhiri melarate yaiku Fatu Mekah. Kowe ora iso ngakhiri lah. Paham ya? Nabi ketika kabundut dia sakit sampai Sayyidah Fatimah nangis. Kenapa engkau sakit? Padahal wali-wali engkau tidak sakit. Aku baduri amatu umati. Umatku nak mati ku sakit. Nabi baduri. Bahkan ketika mlebu swarga kudune Nabi pertama akhirnya ya terlambat. Lagi-lagi mbaduri umatnya sing gak jelas wargane niku. Artinya Nabi ku milih spesial khusus yo dadi fadilah. Paham ya? Melok umume umate yo dadi fadilah. Paham? Karena semua itu pilihan. Jadi Nabi mlebu swarga pertama yo dadi fadilah. Akhirnya rakersa pertama mergo nunggone ora jelas-jelas ngene iki yo dadi fadilah. Nabi misalnya disunati langsung Allah ya dadi fadilah. Normal nganggo syariat Abdul Muthalib sing niru mbah-mbah Nabi Ibrahim ya dadi fadilah. Jadi kamane pilihan apapun asal dilakukan orang pilihan pasti itu jadi baik. Malane temriki mboten masalah ana wakilah khotanahu jadduhu ba'da sab'ilayalin sawiya. Tapi nak model pintu duron milih satu garis, saya sudah milih maktunan. Ya enggak apa-apa. Ya itu pilihan apa? Ya, tapi tetap kita secara riwayat, saya ulang secara riwayat itu memang khilaf. Kayak tadi pertama kita ngaji ada kitab yang sama dikarang orang yang sama. Itu pertama cerita sing jirakno ibuke saiki bae. Nah kowe selali wong kowe pancen ngaji ra jelas. Sing repot kok kula eling lho wingi ibu saiki mbah. Nah kowe kan tenang ae santai. Wingi zaman ibuke lali saiki zaman bae yo. Mun kula wiri bae sampean kok penak. Nah kula langsung kaget lho. Kok wasamahu Muhammad dan padahal wingi wasamihi. Berarti wingi khitab ning ibu saiki mbah. Kepikiran aku lho. Ya eling tenan maksudnya ya eling tenan. Nak ngarep ngono guri ngene. Sampeyan kan santai. Ya wis. Mana wong budhe hebat. Rileks ya napa? Rileks. Amit-amit tenan. Kalau dieling-eling nak ana cerita fadilah wong saleh iku pilihan apapun iku saleh. Misale nyuwun sewu kaya umume wong gak seneng kabudut Jumat. Mergo Sayyidul Ayam Jumat. Tapi Sayyid Abdul Haddad niku kutbul irsad kabudute Selasa. Mergo ngiling-ilingan ben wong ranti dina Selasa. Mbah Mun kabudute Selasa, masae sarang Selasa. Mergo ora ana partene, rata-rata wong golek afdoliyah nek Jumat Senin. Ben Selasa ana partene Sayyid Abdul Haddad. Aku milih setu yo lah. Nah dari kancaku asal gak wae wong sarapan ngel-ngel apa. Dari kancaku penting ora wae wong apa. Wong iki kanca dadi kiai ning daerah tertinggal. Suwenenge pol mergo kiai tunggal lho. Berarti wong sunat yo dekne, wong mati dekne, wong nikah dekne. Nah, dasar ning Jawa Timur salame templek wae wong dekne kiai tunggal. Wareng suatu saat dekne wae sarapan ana wong mati. Lagi sadar. Akhirnya spontan lecong wae sarapan kok mati. Mereka dekne terganggu apa? Sarapannya. Ya dekne kiai tunggal mau ndak mau harus dia. Semenjak itu dekne ikrar ya Allah mungkin kita mriko ana kiai 2 3 sehingga kula wae sarapan enggak terganggu. Jadi resikone kiai tunggal kan servisin tok akeh tapi masalahnya lunga rawani apa-apa rawani karena kiai tunggal. Jadi dia mati setu ya oleh ora usah golek afdal gak jelas. Lekas Nabi ya unik. Ayo Nabi Abdul Syuhur apa? Ramadan kan. Terus Abdul meneh Rajab. Abdul meneh Syuro. Tapi Nabi lahirnya itu tidak di bulan sing mulia, malah mulut. Kenapa Allah tidak milihkan orang terbaiknya di bulan terbaik, misalnya lahir Ramadan atau lahir apa? Rajab. Karena Allah kepingin tasyarafun Nabi ku lidzati. Mulyane Nabi itu karena zatnya Nabi, tidak tergantung tanggal kelahiran atau bulan kelahiran. Nah, umpama Nabi lahirnya Ramadan, mesti orang gini, wah, Kanjeng Nabi wong hebat, begini lahirnya Ramadan. Artinya hebatnya Nabi diperkuat Ramadan. Ya, itu bahayanya adalah Nabi itu sudah indah min haitsu dzatu.
Jadi enggak perlu butuh legitimasi hari dan tanggal. Jadi kamane wong koyo Mbah Mun kabudut Selasa wong tetep hormat, Setu ya tetep hormat. Nah aku kudu ngenteni Jumat lah masa. Oh macam lawane mati wae Jumat. Karena butuh legitimasi ya, Pak. Paham ya? Tapi nak ngomong sing gak butuh legitimasi, kabudut Setu ya ora masalah, Rebo ya ora masalah. Paham ya? Terus kenapa justru Nabi yang kekasihnya Allah lahir di bulan yang tidak populer, tidak Ramadan, tidak Rejab, tidak Muharram. Itu kan bulan-bulan kehormatan, juga tidak Zulhijjah. Mergo Allah kepin memaklumatkan bahwa nabinya itu lahu syarafun bi dzati mulia karena zatnya tidak butuh legitimasi tanggal. Ya, mulane kira usah fanatik tanggal nemen-nemen. Wis mati ya mati ae ora usah. Misalnya mati Kemis terus menyesal, Gusti kantun sedinten. Ribet. Ya ana kiai wasiat lucu ini kisah nyata. Ana kiai mati Kemis, wasiat ning keluargane kon mendem Jumat. Ben mungkar nakir roe iku mati Jumat. Bangune mungkar nakir gak didata. Ya matine iku Kemis, wasiat ning keluargane nek aku mati Kemis mendem Jumat. Ben birokrasine ning kuburan dianggap Jumat. Tapi kan yo ora iso ngono. Mesti wis mungkar nakir to WA kok Israel matine apa? Kemis. Tetep diitung Kemis sembrono. Yo ono wong kurang pegawaian dulu ku yo ono. Lah iya nak Kemis, anak matine misale Senin terus wasiat kon mendem Jumat. Nah, ribet. Ya nak Kemis kan ngenteni posisi dino, anak matine Setu. Ora ngenteni bro. Ora dikolkan sik ribet kan. Serau sangono ya semati Setu ya apik, akad ya apik, adal betoi iman. Ya jadi normal itu penting. Seorang lagi normal itu penting. Kalau normal itu dikancani kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sampai Nabi lahir itu ya normal. Sause sangang mula. Ya butuh dukun bayi dibantu Suwaibah al-Aslamiyah. Ya butuh acara syukuran dibantu Abu Lahab. Malah pas sing bantu malah Abu Lahab. Masyhur sing bantu lahir Nabi termasuk Lahab. Abu Lahab biasanya ngopi umbah-umbah diwangi Suwaibah al-Aslamiyah. Gara-gara lahir ponakane pembantune delokno Aminah kabeh. Aminah pokoke tak pembantuku kabeh. Demi lahir Kanjeng Nabi. Mulane Abu Lahab ku nek dina Senin tuk rukhsah mergo sing biayai lahir Nabi ku Abu Lahab. Gak kondang ya Abu Lahab. Artinya normal. Ana wong kelahiran ya diperbantukan. Ndak pakai hal yang super semua. Banyak yang normal. Ya mau wingi di sana wa akhodahal makhoduna. Sayyidah Aminah juga mengalami makhod, unsur kesakitan ketika. Itu normal semua. Ketika Nabi wafat dia milih unsur yang normal. Bahkan dikebumikan di bumi juga normal. Mulane kita tidak mengikuti mazhab Syiah, darani Sayyidah Aminah dipendem ning kuburan. Wong Kanjeng Nabi ning bumi kok Sayyidina Ali ning ndi? Bolan aneh-aneh. Wong Kanjeng Nabi sing Sayyidul Khalqi wae ning bumi kok. Aneh-aneh. Saya kabeh iku kondisi normal. Ya, jadi tak baleni malih ya. Umpama nabi ku maktunan tenan nggih dadi fadilah, paham ya? Nak napa disunati mbae nggih dadi fadilah. Mergo wong nak saleh iku fadilah ora tergantung apapun. Kata Said Abdul Haddad kabudute napa Selasa, Imam Bukhari malam Sabtu. Aku yakin iku jarak ben wong gak setik masih. Lah anak kowe yen butuh Jumat karena butuh legitimasi, napa? Butuh legitimasi. Jadi misalnya wong pas-pasan ae kan lumayan dikenang matine Jumat. Ya nek wong-wong pilihan enggak perlu seperti itu, napa? Mboten perlu seperti itu. Ane ngaji ya. Jadi memiliki jelas ya waqilah khotanaru jaduru ba'da sab'i layalin sawiya. Ya itu enggak masalah, napa? Enggak masalah. Itu kok terus wah yo hebat nak maktunan biadil kudratil ilahiyah ya ora usah ngono tenan yo hebat khotana hujatuh yo hebat enggak ada masalah. Apa salah lagi enggak ada masalah. Mergo kabeh nunjukno fadilaina. Ya mau umpama kita nyekseni wong yo didusi malaikat utawa mati kecemplung segara, tetep kita kena hitop ngedusi. Ya ana wae ulama sing berpendapat ora perlu didusi malaikat. Sebagian ulama berpendapat gitu. Tapi kan kita gak nyaman yang kena khitab memandikan tuh kita. Paham ya? Artinya ada ikhtiar dari kita itu bagus ya, ada ikhtiar dari kita itu bagus. Soal ana wali tertentu sing mau didusi ya itu hak beliau, masyhur Ahmad Al-Badawi.
Dekne wali isin nak didusi salam no. Dadi isin. Wah kira masyhur. Wis didusi tangi Gusti. Ora kok. Isin no, misale wali terus. Nah itu hak beliau, Pak. Jadi ulama fatwa wajib juga tapi ra iso kalah keramat akhirnya. Tapi itu kan orang tertentu. Ya, tapi nak buka ukuran kan repot. Wong sing iso ngono sak rohku dalam sejarah mung siji loro. Dan yang tahu Kanjeng Nabi sing akramul khalqi ya normal didusi Sayyidina Ali, Fadl, Abbas. Nabi piyambak ya posisine gitu mandikan. Padahal Nabi sudah suci. Artinya Nabi diproses ka'adatil basar. Lah nak nuruti mandi untuk mensucikan kan enggak mungkin Nabi butuh disucikan. Wong kondisi beliau sudah suci. Tapi kabeh diperlakukan ala adatil basyariyah. Innama ana basyarum mislukum. Namane wakila khotana hujatuhi gak ngurangi fadilah Kanjeng Nabi. Eling-eling iku ya kaul sing darani khotana hujatuhi ku ora ngurangi fadilah Kanjeng Nabi. Tak cara kula justru itu bagus nggo nunjukno Nabi ditarbiyah orang sing ala millati Ibrahim alaihi salam. Bahwa Abdul Muthalib masih megang teguh millati Ibrahim. Ya bukti paling gampang. Ora ono Nabi lahir ditinggal rokokan ora ono. Ketika putu Nabi lahir, Abdul Muthalib mlayu ning Ka'bah tawaf. Jadi sambil nunggu lahirnya putune tawaf. Itu kan nunjukno alamil lati Ibrahim. Enggak ada dalam tarikh Abdul Muthalib leha-leha. Ditinggal tawaf. Ketika Nabi lahir, Sayyidah Aminah ngutus parani bae saiki lagi tawaf. Enggak ada riwayat yang selain itu. Iku nunjukno Abdul Muthalib itu alamil lati Ibrahim. Artinya semuanya itu bagus ya. Saya ulang lagi semuanya itu bagus. Nak faktane maktunan maktu asura sak teruse bidyatil qudrah al ilahiyah ya bagus. Kalau faktanya khotana hujadu juga bagus. Karena kalau khotana hujadu berarti Nabi sinten Sayyid Abdul Muthalib ala millati Ibrahim alaihi salam. Itu jelas faktor itu. Kan atas nama Islam enggak mungkin Kanjeng Nabi urung dadi nabi. Atas nama ajaran Quran hadis kan enggak mungkin wong Quran rong turun wong putune lagi lahir. Kan belum ada Quran. Tapi kenapa sudah nyunati? Mergo duwe sisa siap baqiyah min asari millati Ibrahim. Jadi jelas ya ben sampean roh ben padha ya. Jadi kualitas dua kaul ini sama-sama nunjukno fadilah Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam enggak masalah. Kita terus kapundhute Nabi. Ayo kowe saiki tak bedheki. Nah, kapundhute Nabi kowe seneng kapundhut normal apa diracun? Iku ulama mesti khilaf. Banyak ulama yang mengatakan bagus normal. Karena Nabi berstatus maksuman minal a'da, terjaga dari ancaman musuh. Dari segi itu bagus. Jika kabudut Nabi normal. Meskipun sering perang, kabudutnya itu tidak ditebas pedangnya musuh. Sementara banyak sahabat juga yang mati karena ditebas pedang musuh. Nabi masyhur kabudut normal di dalam. Bahkan beberapa hari gerah. Normal. Dari segi itu bagus kabudut normal. Karena Nabi maksuman minal a'da. Wa wahu ya'simuka minan. Tapi Abdullah bin Mas'ud termasuk minas sabiqinal awalin, termasuk sahabat awal yang sepuh. Berpendapat enggak boleh Nabi itu kabudut normal. Karena Allah ingin menganugerahi rutbatas syahadah, derajat kesyahidan, dan derajat tertinggi adalah rutbatus syahadah. Allah pasti memberi jatah makhluk terbaiknya, manusia terbaiknya, kekasih terdekatnya untuk berstatus syahadah. Jika masyhur ketika Khaibar, Nabi sempat diracun oleh imro'atun bojone Miskam bin Salam, nggih, imro'atun Yahudiyah. Setelah diracun, pas Nabi dahar sempat lakahu, sempat digilat, terus Nabi didhawuhi kalian niku zira usatin wau, ya Rasulullah la takulni fa inni masmumah. Jenengan ampun dahar kula niki masmumah. Jadi daging sing didahari itu matur ngoten Nabi. Beberapa sahabat yang ikut dahar Nabi langsung mati. Langsung matinya sahabat karena tidak maksum. Nabi enggak langsung kabundut. Tapi ketika Nabi gerah, Nabi apa? Masyhur Nabi ngendikan mazalat aklatu Khaibar tu'akiluni fal ana awanun kita yahbari. Apa yang saya makan ketika Khaibar, ya apa yang saya makan ketika Khaibar itu selalu menggerogoti usus saya dan sekarang saatnya putus. Terus Nabi kabundut. Cara Abdullah bin Mas'ud itu enggak masalah karena Nabi orang pilihannya Allah tentu dimatikan dengan rutbah terbaik. Yaitu rutbatus syahadah. Jadi eling-eling ya. Jadi sing darani kabudut normal yo fadhailun nabi, sing darani nabi masmum yo fadilahe nabi. Paham ya? Tapi cara pandangnya beda-beda. Ya itu enggak masalah. Napa? Jadi sing darani nabi kabudut masmum diracun ya bagus. Dengan makna apa? Nabi yana rutbatus syahadah. Nabi dapat derajat
syahid. Di mana kita tahu mati syahid adalah kapundhut terbaik. Tapi misalnya Nabi benar-benar racun tuh gak ngefek, ya bagus saja bukti wawaw ya simuka minan nas. Wong nyatane liyane langsung kapundhut ning nggon, Nabi tidak kapundhut sampai berbulan-bulan. Itu pentingnya ngaji ya. Jadi enggak masalah. Ya, semua itu enggak masalah. Maksum ya darajah minal fadail, kapundhut syahadah juga rutbah terbaik indallah. Karena rutbah terbaik adalah al-mautu bisyahadah. Ya, itu enggak masalah. Paham ya? Mulane Jawa Abdul bin Mas'ud, demi Allah saya sumpah beberapa kali bahwa Nabi kapundhut dibunuh, itu saya lebih percaya diri. Kenapa? Karena Allah ingin memberikan nabinya dengan cara kapundhut terbaik, yaitu rutbatas syahadah. Paham ya? Terus, tapi misalnya kita darani ora, itu ora bener. Buktinya liyane mati Nabi gak kapundhut ketika darah racun tadi. Itu juga bagus. Berarti kowe berkeyakinan wallahu ya'simuka minan nas. Nabi akan selalu jaga. Ya, tapi sementing kabeh iku sangka ilmu nggih, kabeh iku sangka ilmu. Ya kaya Nabi lah, Nabi ku kelaparan yo apik, mergo mbadir umat sing kelaparan iku. Nabi mapan yo apik, wong mapane wong saleh ya dienggo ngamal wong akeh. Kowe darane Nabi melarat nganti mati yo dosa gedhe. Wong jelas walau sofa yu'ti ka rabbuka fatardo alam yajidika yatiman fa'awa wa wajadaka dhallan jelas wa wajadaka ailan fa'afna, dan Allah menemukan kamu Muhammad dalam keadaan ailan fakir. Fa'afna, kemudian Allah kayakan. Berarti Nabi iso ngakhiri fakire to. Saged iso ngrumat Bilal, Ammar, iso Fatu Mekah. Nah, kowe kan iso ngakhiri. Wis jelas ailan fa'afna. Kemudian Allah ngasih kekayaan. Tapi apapun itu, misalnya Nabi tetap ail ya apik, mergo wong saleh zaman melarat ya apik. Umpama Nabi sugih ya apik. Setengah sugih setengah melarat ya apik. Kabeh iku gak masalah. Kabeh iku fadhail apa? Kabeh iku fadhail. Paham ya? Terus kowe darani Nabi melarat terus yo keliru, jelas apa? Wa wajadaka ailan fa'afna. Dan Allah menemukan kamu dalam keadaan ail. Ail itu berkekurangan. Fa'afna, kemudian Allah ngasih kecukupan. Ya kata semua yang soleh, kiai-kiai sing soleh. Zaman melarat ya jadi teladan, di zaman suga ya jadi teladan. Setengah suga, setengah melarat ya jadi teladan. Paham ya? Terus menganalisis riwayat Nabi itu kudu kabeh bil ilmi, napa? Bil ilmi. Tidak boleh pakai versi-versi. Misalnya kayak juwaduk, wah aku seneng nak Nabi diracun ra tedes. Paling Nabi maca hizib bakar lho. Sembrono. Mosok Nabi maca apa? Hizib sembrono. Nah, wong jaduk-jaduk kan seneng sing seru, seru. Ya ora oleh ilmu seru-serunan ya ora oleh. Ilmu iku riwayat napa? Pun kula tresna. Wa dzara lan pertelo inda wiladatihi ing dalem sandinge lahir Nabi. Ketika Nabi pas lahir, apa sing pertelo khawariku pira-pira keanehan. Mulane diarani amrun khariqun lil adat. Khariqun jamake napa khawariku napa? Pakai sebut mutahal jumuk napa? Khawariku. Mulane rasa tanwin apa khawariku pira-pira keanehan. Wa gharabi lan yo tegese pira-pira keanehan. Sami gharib maknane wong sing aneh. Ghaibiyatun kang bangsa ghaib. Jadi ketika Nabi lahir sudah banyak keajaiban. Nggih, nek bahasa Indonesia iku ora keanehan tapi apa? Keajaiban. Mergo nek aneh iku cara bahasa Indonesia gak pati normal, tapi nek ajaib iku bahasa Indonesia itu ribet. Wong cerdas kayak Habibie ya jenenge luar biasa. Wong idiot ana sekolahan khusus ya sekolahan luar biasa. Dadi bahasa Indonesia itu ribet. Ya wong cerdas di atas rata-rata bahasa Indonesia ya luar biasa. Wong idiot sekolahan berkebutuhan khusus jenenge sekolahan luar biasa. Kan agak no. Ya sebenarnya kene tak gawe sekolahan apa ya, Bro? Sekolahan luar biasa. Engko sing sekolah ya ben terserah GR masing-masing. Iki luar biasa sing di. Ya nek setuju engko bersawah lagi. Apa? Sekolahan. Apa? Luar biasa. Wong mlebu sing luar biasa sing di. Sekolah wae santai wae. Ya nek setuju tak gawe esuk. Wah, sawal kan. Kayak wong karek nulis ya, wah. Karek nulis. Saya Indonesia jangan ngono ribet. Jadi wong Pak Habibie wong darani orang luar biasa. Engko sekolahan berkebutuhan khusus. Sekolahan luar biasa. Irhason korono dasari. Irhas maknane dasari. Maunah kepada seseorang yang calon nabi jenenge irhas napa? Irhas. Irhason korono dasari linubuatihi maring kenabiane kanjeng Nabi wa ilaman lan ngekeki ngerti di anahu lan satemene kanjeng Nabi mukhtar wa iku wong sing dipilih Allah taala wa mustabah lan pilihane Allah.
Fazitan moko den tambah apa asama langit khusdon apane penjagaane. Jadi ketika Nabi lahir, langit pasukan penjaganya ditambah. Warud dalan den tolak anha saking sama apa almarodatu pira-pira jin sing tukang nyuri loh mahfud. Maroda jamae marid nggih. Jadi bahasa Arab kafirin kafaroh napa sebagian jamak apa kafirin kafaroh fajirin fajaro berarti maridin maroda kados ulaika humul kafarotul fajaro. Jadi di antara jamaknya wazan fa'il adalah fa'alatun apa? Fa'alatun kafirin kafaroh fajirin fajaro berarti maridin maroda. Warud dalan den tolak anha sanging sama apa al marodatu setan-setan sing tukang nyolong napa informasi loh mahfud wa dawun nufus lan pira-pira nafsu asyaitoniyah kang basa setan. Kados cerita kula wingi sebelum lahir Nabi iku dukun-dukun untuk informasi kelas A mergo sangka setan sing iso ngincik langit. Tapi sakwise Nabi lahir iku setan baru ndak bisa. Warojamat lan balang nggih warojamat lan balang apa anujumu pira-pira lintang annayira tukang padang balang kula rojimen ing saben-saben setan sing dilakna di fi khali marqahu ing dalam tingkah munggahe rojim. Jadi bintang-bintang sing gemerlapan melempar setan, rojimu setan. Kenal to kowe setan? Rojim. Nah, itu ketika rojim munggah itu diantem apa? Setan. Nah, dari ulama-ulama bareng setan kena apa? Kena antemane lintang itu terus goblok. Bareng goblok jadi gerduwe. Mulane gerduwe iku nak medani kangkang iku ilange suwi mergo wis error apa? Jadi dari kiai-kiai iku gerduwe iku apa? Jin atau setan sing kena apa? Antemane lintang terus rada error teke rada error. Buktine magone ning preng kauran preng akeh rine dinggoni. Wis ora cerdas apa? Wis ora apa? Wis ora cerdas. Dadi kowe error. Milah kok preng ana rine. Terus wis dadap ya akeh kok rine. Nak setan sing ora kena setan, ora kena apa? Iku milah ning hotel, isih milah. Nang rumah berbintang. Tapi nak sing gerduwa malah milih apa? Pring. Wis ketok ora terpelajari. Mergo error teke wis apa? Error. Mane nak kowe seneng ning greng-greng ya rada. Ane kalau susah, barang di pring wae manggon parak pring wae ribet. Ya dadi gerduwa iku dari sebagian ulama ya apa? Iku jin atau setan sing wis dantem apa? Lintang terus apa? Error, apa? Error. Iku ora ono obate error. Akhire golek ngono kok keliru, apa? Wong hotel akeh kok milih apa? Pring. Wa tadallat lan dadi marek ilahi mareka Nabi sallallahu alaihi wasallam apa al-anjumu pira-pira lintang asyuriyatu kang bangsa padang. Ketika Nabi lahir, bintang-bintang itu mendekati ke bumi. Maka mentarhib menyambut lahirnya Kanjeng Nabi ku wa tadallat ilaihi apa al-anjumus zuhriyah wa tadallat ilaihi al-anjumus zuhriyah. Jadi bintang-bintang yang bersinar saat itu dekat sekali ke bumi. Mergo kepen dekat dengan Kanjeng Nabi. Wastana rotlan dadi padang binuriha kelawan cahayane zuhriyah apa wihadul harami apa tanah lekukane haram. Wihad itu tanah apa tanah sing cekung apa? Tanah sing cekung bahasa Arab apa? Wihad. Jadi sangka kata wahdah jamake apa? Wihad. Warubau lan tanah dhuwure. Jadi tanah cekung maupun tanah dhuwur saat itu menjadi padang mergo lintang bulan mendekat. Wa khara jalan metu mau sertane nabi apa nurun apa cahaya. Wa khara jalan metu mau sertane nabi apa nurun cahaya. Addu'at kang dadi padang lahu krana are nur apa kusurus syami pira-pira gedunge kota Syam al-Qaisariyah kang bangsa Kaisar. Faro'ah mongko ningali ha ing kusurus Syam sapa man wong. Sing man mang bibita Makkah kang iku ing dalam kota Mekah daruhu ta omahe wong wa maknahu lan nggon manggone wong. Maknane nggon semuge wong manane ketika ada lahirnya Nabi itu ada sinar sampai Syam. Padahal Syam Mekah perjalanan pesawat wae 1 jam. Lha iku gedung-gedung kaisar sing ning gone Syam, iku orang yang di Mekah bisa melihat saking padange. Iki jenenge apa? Faro'aha man bibita Makkah daruhu wa makna. Orang yang rumahnya di Mekah itu bisa melihat gedung kaisar yang ada di kota Syria atau kota apa? Syam. Saking padangi sinar sing dilahirno al-anjumuz zuhriyah. Paham ya? Dari hasil pas itu ada cahaya yang enggak normal sehingga radius sejauh itu bisa dilihat. Ini sini apa? Faro'aha man
bibitohi Makkata daruhu wa makna. Wan soda alan dadi hancur apa al iwanu apa iwan gedung bil madainil kisroniyah. Iku nama-nama bangunan. Alladzi kang rafa kang ngangkat sapa anu sarwan samkau ing bangunane iwan wasawahu lan direkno sapa anu sarwan hu ing iwan. Dan bangunan-bangunan kaisar banyak yang hancur. Kados ini kula matur, di antara kelebihane Kanjeng Nabi sepundi? Tidak hanya menghancurkan kekafiran secara maknawi, yaitu teori-teori kekafiran secara metodologi, tapi juga menghancurkan sarana fisik yang menjadikan kekafiran. Jadi berhala-berhala ya banyak yang hancur. Jadi kamane sarana kemusyrikan baik yang fisik maupun yang logika saat itu hancur. Iku jenenge apa? Maulidun kana fi tali'il kufri wa balun alaihim wa waba'u. Satu kelahiran yang menjadi kehancuran bagi sistem kekafiran, baik yang fisik kayak para berhala, paham ya, maupun yang maknawi kayak logika kemusyrikan. Wasakotolan jadi ceblok apa arba asrota 14 min syurofatihil ulwiyah, sangka kehormatan-kehormatane sing dhuwur. Maksudnya ada gereja atau ada sarana ibadah yang terbaik di saat itu semuanya hancur, yang jumlahnya 14. Wa kusirolan jadi pecah apa mulku Kisra kerajaan Kisra lihau 5 krono dahsate perkara. Asoba kang mekenani apa mahu ing mulka Kisra wa ara lan anyar teka apa mahu ing mulka Kisra. Jadi kerajaan Kisra hancur karena ada prahara yang baru datang. Ya bagi mereka kan Nabi keberadaannya jadi prahara kan. Lah ya kelahiran yang bagi kita rahmat tapi bagi orang kafir itu prahara. Mulane maulidun kana fi tali'il kufri wa balun alaihim wa waba'u. Jadi tapi waliane maulidun kana lidini sururun alaihim wasda'u. Jadi kelahiran yang bagi agama Islam jadi berkah, tapi bagi kekafiran menjadi bencana. Ini apa? Wa kusira mulku Kisra li haulima asabahu wa ara. Wa qamatatan dadi mati apa anirono pira-pira geni al-ma'budatu kang den sembah bil mamalikil farisya ana ing kerajaan Persia. Litulu ibadri krana muncule purnamane Nabi Al-Munir kang banget padange wa isroki muhayyah lan padange praupane Kanjeng Nabi. Dadi ning Persia sakniki Iran nggih, Persia sakniki putih Iran itu ada api abadi, enggak pernah mati. Api abadi enggak pernah mati dan disembah orang Majusi. Yaiku matine iku pas lahirnya Kanjeng Nabi. Berarti lagi-lagi apa? Ada sarana kemusyrikan yang mati mergo lahirnya Kanjeng Nabi. Sebetulnya wa qamadatin niranul ma'budatu bil mamalikil farisiyah. Api-api yang disembah di Persia kalau saiki Iran semuanya itu mati mergo litulu ibadrihil munir wa isyraqi muhayya. Wa ghadat lan dadi napa? Ilang lho. Ghadat itu ilang utawa musnah. Pokoknya ngaji niki ngaji makna nggih. Ana ora kena iki maknane pokoke makna murad napa? Makna murad kados wingi wa analiz zamani ayyan jalia anhu. Terus maknane saatnya lahir figur sing bernama Kanjeng Nabi. Napa maknane detail yo ribet. Wasi maknane ngene, wa ana lan wis manjing. Li zamani kedue zaman apa ayyan jalia yen to muncul andu saking zaman apa sodahu ngelake zaman. Adi maknane. Ruwet kan? Maksudnya piye? Jadi maksudnya itu zaman yang sudah kering keronta, yang sudah haus. Ini rindu akan lahirnya figur yang bernama Kanjeng Nabi. Itu bahasa Arabnya wa ana ayyan jalia apa wa ana li zamani ayyan jalia anhu soda. Nah di maknane ngono kan ruwet. Kowe ora pahaman malah diruwetno. Pokoke maknane sudah saatnya Nabi lahir. Ruwet temen. Ya kaya ning ngene iki. Api mati di Persia. Kan bingung. Mati kena opo anu. Pokoknya ngono carane nerangno pokoke anut aku wae. Sampeyan potongan-potongan ra iso mikir anut terus ora mikir ya. Pokoke Nabi lahir itu menghancurkan kemusyrikan fisik maupun non fisik. Nah sing fisik contohnya berhala-berhala ya rubuh. Api sing disembah ya mati. Paham? Pokoke ngono, paham? Rasa diterangno ruwet meneh, paham? Ruwet ya. Ngono ape api mati, tapi api jenentek to. Ora ribet ngono. Orang ngono iki api abadi to, tapi apa? Api abadi melane disembah mergo api abadi ra butuh LPG, bocah ora paham-paham. Lah iku matine ya mergo lahire. Wah, angel temen nerangno kuwi. Aduh, ribet nerangno yo ribet. No, ribet to nerangno. Males pokoke gue paham yo ribet. Wa ghatat lan dadi sat ya entek usat. Apa bukhairatu sawah
segara kecile sawah. Segara kecil cara saiki apa? Kados Bengawan utawi apa nak wong darani kaya ning gone Spano ning gone ya danau utawa apa bangsa ngono niku lah danau utawa apa les pokoke Bahar segara nak Bukhaira iku segara kecil kira-kira aliran kecil utawa napa danau wa kanat baina Hamadana antarane kota Hamadan wa Qum lan antarane Khum minal biladil ajamiyah saking kota-kota sing aja. Mulane wong Persia iku pinter-pinter nggih. Mulane Khomeini iku tahu kepengin dadekno Qom iku kota suci napa? Kota suci. Mergo riyen niku Persia iku wis dadi sejarah agama napa? Persia iku dadi sejarah agama. Mergo ning Qom iku ana api abadi. Ya dhisik iku Persia, iku Hamadan dan Qom. Tapi Said berjanji ngendikan milal biladil ajamiyah. Mulane ya tak terangno ya. Wong Persia iku mulane pinter-pinter. Mergo wis ana peradaban, wis ana napa? Peradaban. Jadi sedurunge wong Arab di peradaban, wong Persia di peradaban. Mulane Salman Al-Farisi ketika masuk Islam, konsep-konsepnya itu didengar oleh Rasulullah karena wis duwe napa? Peradaban. Salman napa? Al-Farisi. Persia sakniki Iran. Saiki sing iso nyaingi nuklir Amerika ya Iran. Mergo wis duwe peradaban. Paham ya? Jadi Iran wis maju. Tapi Iran itu dia penyakit dhisik-dhisik iku majusi. Mulane Islame Iran wis nganti saiki. Dadi wong kudu roh sejarah. Tapi yang jelas iku Iran iku nglahirno pinter-pinter. Riyen ndak mesti Syiah. Kalau riyen ndak mesti Syiah. Saiki wae terkenal rada napa Syiah. Nah, tapi Iran, Irak iku ajam. Cara Said berjanji iku ajam. Mulane Arabe Irak jenenge Arab Muwallad napa? Arab Muwallad mergo dijajah Islam utawa dikuasai Islam zaman Umar terus bahasane Arab. Tapi Arabe Arab Muwallad. Nggih Arab Muwallad, ora Arab asli. Lah nek koyo Mekah, Madinah, Hijaz iku al-Arabul khulsu. Wong Arab nang al-Arabul khulsu, Arab murni. Tapi nek Irak, Iran iku Arab Muwallad. Nah, buktine saya berjanji nek istilahno Iran apa? Wa kumma minal biladil ajamiyah. Lah nek saiki kan gak melok timur tengah kabeh, paham ya? Nek wong saiki kan darani Irak, Iran kabeh ku timur tengah. Bahasane bahasa Arab. Wong Amerika darani ya Arab. Paham nggih? Padahal hakikate napa? Ajam. Mulane ini disebut apa? Baina Hamadana wa Qumma minal biladil ajamiyah. Mulane Iran terus Irak. Lah Irak iku ya ajam. Mergo Irak itu duwe kerajaan jenenge Babylon napa? Babylon. Babylon itu wa ma unsila alal malakaini di Babila Harut Marut. Itu zaman Nabi Sugeng. Nek darani Irak itu Darul Fitnah. Napa? Dadi ora ana mulane nek Irak ku nggone fitnah. Zaman sahabat Sugeng yo muni hunali ka az-zalazil, muanane prahara. Mulane ketika Sayyid Husain pamit, berarti pamit bae ya. Pamit sinten? Bae ya. Husain iku bin Ali, ngono ya napa? Nah, delok aja bin Ali, Husain di ibu Fatimah, ngono ya. Fatimah iku bin Muhammad, binti Muhammad. Ngono ya Husain ya bin Fatimah, Fatimah binti Muhammad. Lah Kanjeng Nabi Muhammad itu di misanan. Di apa? Misanan iku Abdullah bin Abbas. Abdullah bin Abbas kan misanane Nabi. Berarti Husain nak manggil apa? Mbah. Lah iku ketika Said Husain badhe rawuh teng Irak, riyen nak darani Kufah. Ya jadi kan Abdullah bin Abbas cek Sugeng. Ya jadi saya harus ke Kufah karena orang Kufah itu berjanji mau biat saya dan loyal kepada saya. Jawab Ibn Abbas dia. Ya bni al-Kufah latafihi anakku Kufah itu ora tau jujur. Kufah itu gone zalazil. Tenan, jebule ikut trik menarik Sayyid Husain bin keluar dari Medina karena kalau beliau dibantai di Medina, loyalisnya banyak, napa? Maka secara politik harus ditarik keluar dari apa? Madinah. Terus ketika mau sampai Kufah, Sayyid Husain sempat takok, "Ini apa?" Dari pendereke, "Hadza Karbala," napa? Ini Karbala. Sayyid Husain ngendikan hada karobun wa balaun. Karobun susah, balaun apa bencana. Walhasil terus ada prahara Sayyid Husain kapundhut di situ. Terus sampai Khalifah Ma'mun bantai ulama. Terus era Saddam Hussein yang bantai ulama. Era saiki Irak itu hancur lebur. Mergo wis dinas hunalika az-zalazil. Hunalika az-zalazil. Iku disebut wa ma unzila 'alal malakaini di Babila Harut Marut. Babylon itu daerah Irak, nggih. Babylon itu daerah. Ben kira sejarah. Jadi wis ngono. Sing percaya Indonesia ora mlebu nas.
Mulane ora jelas ini negara Islam yo ora, kafir yo ora, Islam garis keras yo ora, lunak yo ora, pokoke urip ngono apa. Wis pala penak napa. Wis penting sujud ning pangeran wis pokoke nyaman wis mek pangeran wis. Kere yo do rokokan suwante. Lah jajal kok negara iku lockdown. Ekonomi merosot. Masyarakat wis suwante. Rokokan gosip, ibu-ibu ya tetap gosip, sing bapak ya tetap rokokan nguduk suwante. Cara disoting bingung pengamat. Jajal ini kan negara menteri ekonomi ruwet, ribet ya karuan. Masyarakat Indonesia wah, ngene kalau mikir Indonesia iki serugi. Ribet dipikir ora ora suwante. Ribet. Ono penyakit yo ora wedi ono apa ora. Tapi ya piye mati rasa. Mati rasa. Contoh gampang rokok. Gambare rokok ora wis dikoki rokok membunuhmu. Gambare wong sing gorokane iku bolong. Kurang serune, apa? Iku wis ora ngefek. Jute ora rokok kok mati ngono to. Malah judalil apa? Malah nak cara guyonane Habib Umar Mutahar malah parah meneh. Saya ini rokok Gus, cerita teng kula. Saya ini rokok Gus. Ya ceritane wong akeh pas wis dereng tak majelis lho. Saya ini rokok Gus, ditegur sama dokter. Karena negur saya tidak berani dikasih buku, apa? Judulnya buku bahayanya merokok. Buku itu saya baca. Setelah tahu bahayanya rokok, saya berhenti membaca. Nyongkone dokternya kan berhenti merokok. Ya dok, buku sudah saya baca. Setelah saya tahu bahayanya merokok, saya berhenti membaca. Aduh beb rumahku berhenti merokok. Ya kayak wong roh corona itu. Kadang-kadang nggak berita terus kan panik. Caranya nggak panik. Berhenti melihat berita. Aduh. Ya terang kan, barang ke delok TV sinetron kan baik-baik saja. Tapi sekali ke delok berita, sing kena sakmu ini positif, sakmu ini semua watek, sakmu ini yo ana ilmu ini. Kayak gue no, saya ingin baca kitab. Setelah baca pusing. Maka berhenti. Aku kepengen lanya, maka deres. Setelah deres pusing. Ribet. Mengenai aku beong goblok aku respect. Apa ya? Ribet. Indonesia aku ribet. Terang mangel. Padahal rokok koyo apa? Gambare wis seru. Wong bolong apa? Tengger. Wis tulisane cek rokok membunuh. Ngefek ta? Oh. Soal dalile wong ora rokok ya apa? Mati padha wae. Ribet. Mau Indonesia itu ribet, nerang orang Indonesia itu angel. Jadi kalau orang Palestina Indonesia, orang Palestina itu berdino ning pasar, padahal sering perang, kadang pas mau pasar ya, peluru lalu lalang, ya biasa kena kadang takut. Kenapa Anda tetap ke pasar? Ya tadi, ke pasar ya mati ning omah ya. Yes, santai. Kalau kan ada orang Palestina, wong iso santai. Kalau pada teng Masjid Aqsa itu wonten tembak-tembakan iso santai, mutawifi gaite ya. Kita jalan di santai. Ini biasa ya. Sama ada jadi apa? Biasa ya. Akhirnya kuliner Indonesia biasa daplek ya, santai wae no. Ya jadi eleng-eleng ya. Jadi Hamazan Irak kabeh minal biladil ajamiyah. Cuma saiki kabeh disebut Timur Tengah, disebut Middle East, tapi hakikate iku tetep ajam. Mulane Arab muwalladin apa? Arab muwalladin, Arab sing baru. Mulane bahasa Arabe ya rodok kacau. Jadi wong pancen Arab napa muwalladin. Kados bahasa Arab Indonesia kan kacau. Jadi kosakata dijejer-jejer. Ajane salah. Tapi piye wong pancen Arab napa muwalladin apa? Arab muwalladin. Wajafat nan dadi garing. Apa ikilah Bukhairah. Iskaffa nalikane dhisik tau iskaffa nalikane tertutup, kaffa maknane mengekang tertutup. Apa waqifu maujiha, apa gelombangi, apa derase gelombangi Bukhairah as-sajjad kang deres. Apa yana biuhati kalmiyah sumber-sumber mengkon-mengkono banyu. Jadi sumberan sing dhisik dahsyat banter
saiki kabeh macet. Napa? Macet. Tapi sebaliknya wafadholan dadi gumlender apa wadi samawa, apa wadi samawa wa ya mafazatun iku apa mafazah apa belantara fi falatin ing dalam apa sahara wa bariyatin lan daratan. Dadi ana sing daerah-daerah Sam tertentu iku dadi apa gemari palos jinawi sing sebagian iku sak. Paham ya? Dadi sing wadi sawah iku malah napa? Wadi sawah iku malah napa? Malah banyak air sing bukhairah entek. Iku wae sawah ta samawah to? Sawah mesti. Gak sing apa jeneng sing kitab iku apa? Apa emang? Hah? Ono samawah kok aneh. Iku ono sing sawah iki. Mosok kabeh ono mime yo. Gak tulisan sing ngene ono mime, ono sing gak sampeyan. Apa? Wa yautawi wasi samawah iku mafazatun fi falatin wa bariyah. Lam yakun kang ora ana iku biha ing dalam wadi apa qabru ing dalam sedring iki apa maun banyu yang kok kang iso ngilangi apa mak ligem ani maring wong sing apa jenenge kehausan Allah ing tenggorokane. Maksudnya itu yang dulu enggak ada air sedikit pun yang bisa memuaskan tenggorokane wong sing kehausan pun. Wa kana ana apa maulidu lahir kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku bil maudhi ana ing tempat al ma'rufi kang den kenal bil irasi ana ing tanah al makkiyati kampung Mekah. Jadi lahirnya Nabi itu di tempat yang sudah dikenal yaitu tenggene kota napa Mekah. Pokoke sing sakniki dekat Masjid Haram, sing sakniki dadi maktabah. Ya dadi perpustakaan sing teng dekat Masjid Haram niku tempat sing dadi lahirnya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya sakniki dados napa? Maktabah nggih dados perpustakaan. Lan lahire Nabi wal balatina ing dalam negara alladzi kang layu dodu kang ora den ketok apa sajaruhu wite balat wala istala lan ora iso den cabut apa hulahu wit telese balat. Jadi hidup ning daerah sing ada larangan memotong pohon maupun memotong tanaman. Jadi termasuk kalau kita kaji kan piye ra oleh memutus tanaman ya ora oleh berburu hewan. Tapi pangeran ngono, anggere barang dilarang diuji. Mulane ngendikane pangeran, kowe nak umroh atau haji kulaya bluwannakum wa bisyai'im minasaidi tanaluhu aidikum. Jadi kamu akan diuji dengan hewan buruan sing tanaluhu aidikum. Yang mudah kamu tangkap dengan tangan. Jenenge manuk dara tenggene Mekah. Iku kowe ngantem ngawur mesti kena. Ya tak yo, ngantem ngawur mesti kena. Saking banyaknya dan lunak. Jadi cara kowe melayu ngawur itu mesti nyidak doro. Wong doro ribuan, mungkin puluhan ribu tiap satu titik. Iku pangeran selaya bluwannakum wa bisyai'im minasaidi sing tanaluhu aidikum. Tapi barokah mitos iku ya apik. Sono mitos nak makani manuk doro tok omah sugih. Ora wong udo nukokno makanan manuk doro. Ono mitos nak ngekeki mangan manuk doro gampang apa? Sugih. Jadi kadang yo lucu wong. Tapi jelas Allah akan menguji dengan hewan buruan yang mudah kamu tangkap dengan tangan kosong. Takokno wong umroh itu. Kan gampang betul andikan kita nangkap burung dara di situ. Puluhan ribu, mungkin ratusan ribu. Setiap satu titik itu puluhan ribu. Belum dan itu di semua masjid haram, semua tanah haram. Wes luar biasa. Nah, tapi Mekah adalah negara yang itu harus dijamin keamanannya, apa? Dijamin keamanan. Waktu lifalan den sulayani apa fil wiladat ami wiladatihi ing dalem ini jelas ya. Iki ketok Imam Barjanji itu mengikuti standar ilmu hadis. Kalau khilaf ya diceritakan khilaf dan dikhilafkan tahun kelahirannya Nabi wa fi syahriha lan ing dalam bulane wa fi yaumiha ing dalam dinane ala aqwalin ing atase pira-pira pendapat lil ulama kedue pira-pira ulama marwiyatin kang diriwayatno. Jangan kira semua ulama berpendapat 12 Rabiul Awal ndak. Makanya dari Imam Barjanji diperdebatkan atau dikhilafkan tahun lahirnya, bulan lahirnya, hari lahirnya. Jadi tidak pakem, nama? Tidak pakem. Karena pernah ada yang ngitung secara falak itu nggak mungkin kalau 12 Rabiul Tsani itu hari apa? Senin. Ya, banyak juga yang ngitung seperti itu. Dan itu kita nggak masalah karena tadi umpama tiba Ahad, cek Senin, cek Selasa, cek Rebo gak ngurangi mulyane Kanjeng Nabi. Mergo mulyane Nabi ku lidzatihi, tidak bergantung hari, tidak bergantung bulan. Iku pentingnya ilmu ning. Paham ya? Dadi kira usah risau, misalnya kok nang jatuh piye ora penting. Perkarane apa? Nabi wis mulya bidzatihi. Jadi gak tergantung hari,
gak tergantung bulan. Lan gak masalah misalnya waktu lifa fi ami wiladati wa fi syahriha wa fi yaumiha. Ala aqwali ning atas pira-pira pendapat ulama kedhe pira-pira ulama marwiyatin kang diriwayatno. Cuma warrasihu te kaul sing unjuk, sing menonjol to sing unjuk ku annaha satene amul wiladah iku apa kubaila fajri yaumil isnaini marek sidike fajar dina Senin. Jadi misalnya fajar kok jam 4, jadi jam 4 kurang 5 menit atau kurang 10 menit kubela itu dekat yang dekat. Jadi sebelum yang dekat. Misalnya jam 4, kalau jam 2 itu kan jauh. Jam 3 ya jauh. Kalau jam 4 ya kira-kira jam 4 kurang 5 menit. Itu jenis kubela fajri yaumil isnain ya, dekat mendekati fajar dina Senin saniya asyara syahrul Rabiul Awal itu tanggal 12 bulan Rabiul Awal min amil fil. Saking tahun gajah alladzi kang sodda kang alang-alangi hu ing fil utawa hu ing tanah haram sapa Allah hu ing fil nggih sapa Allah taala anil harami saking tanah haram wa hamalan jaga sapa Allah ing tanah haram. Jadi gamane Nabi lahir di tahun gajah sing gajah mau ape nyerang Ka'bah sing akhirnya dihalang-halangi oleh Allah supaya gajahnya Abraha tidak sampai tanah haram. Tunggu pesan kas saya bentar salah ya sing wadhara apa? Iya ning wadhara. gantian. وظهر عند ولادته خوارق وغرائب غيبية إرهاصا لنبوته وإعلاما بأنه مختار الله تعالى ومجتباه فزيدت السماء حفظا ورد عنها المرتة وذو النفوس شيطانية ورجمت النجوم النيرات كل رجيم في حال مرقاه وتدلت إليه صلى الله عليه وسلم الأنجم الزهرية واستنارت بنورها وهاد الحرم ورباه وخرج معه نور أضاءت له قصور الشام القيصرية فراها من ببطاح مكة داره ومغناه وانصدع الإيوان بالمدائن الكسروية الذي رفع نوسر سمكه وسواه وسقط 14 من صرفاته العلوية وكسر ملك كسر لهول ما أصابه وعراه وحمدت النيران المعبودة بالممالك الفارسية لطلوع بدره المنير وإشراق محيا وغادت بحيرة ساوة وكانت بين همدان وكم من البلاد العجمية وجفت إذ كف واكف موجها السجاد ينابعها تيك المياه وفاض وادي سماوة وهي مفازة في فلاة وبرية لم يكن بها قبل ماء ينقع للضمير لها وكان مولده صلى الله عليه وسلم بالموضع المعروف بالعراس المكية والبلد الذي لا يعدد شجره ولا يحتل له وطلف في عام ولادته وفي شهرها وفي يومها على أقوال للعلماء مروية والراجع أنها قبيل فجر يوم الاثنين 12 شهر ربيع الأول من عام الفيل الذي سده الله تعالى عن الحرم وحماه. Terus mulai hari ini ngajine ditutup kalian nazuman ingkilan apa? Tutup. Mulai hari ini sampai Ramadan apa? Sampai ngawas Ramadan terakhir. Ini kalau maknani ben paling gak bisa angen-angen paham ora pokoke angen-angen. Jadi singkat cerita gini, ada Sayyid Alim Alama. Cuma secara fisik itu enggak pati meyakinkan. Singkat cerita beliau yang Alim Alama itu diragukan intisabnya ning Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Terus saat itu Sayyid yang alim ini kemudian nantang, corong Jawa nantang. Wis pokoknya para habaib nak ora percaya aku, ayo sowan Kanjeng Nabi. Sowan di Madinah, semuanya ngimpi ketemu Kanjeng Nabi, terus didhawuhi Nabi, napa leres iki putune jenengan? Terus Nabi jawab, "Ijtama al-farqu wal usulu." Saiki anak wis ketemu bapak atau anak wis ketemu asal usul. Nah, tentu asal usul itu dua, ada yang min haitsu zat, apa? Karena ada bat asyarifah, ada sisi kemuliaan gennya Nabi. Itu jenenge para habaib, napa?
Terus ada nasab yang karena sebab, kayak ilmu, kayak niru sunnah Rasulullah. Nah, nasab yang karena sebab ini tentu jumlahnya lebih besar, karena rata-rata orang itu tidak habib. Tapi bisa intisab ke Rasulullah sebab perilaku. Nah, ini Salman minna ahlal bait. Salman itu jelas raputune Nabi, ora anake Nabi. Tapi karena perilakunya, kanjeng Nabi dawuh bahwa Salman minna ahlal bait. Bahwa Salman menjadi bagian dari kita karena perilakunya. Mulane kullu nasabin wa sababin munqati'un yaumal qiyamah illa nasabi wa sabab. Paham ya, dados wonten nasab sing karena bad asyarifah. Ya kados sik bro jenenge bad asyarifah. Ana nasab sebab nganggo sebab. Kayak kowe niru nabi terus macam-macam. Niru nabi paling gampang fikir sabar iku sing wis paling. Kowe salat qobliyah ketok ya ora tau, badiah ora tau, tahajud ora tau ya fikir. Fikir wis piye ahli miskinan, wa miskinan ya. Walhasil terus Habib-habib mau ngipi ketemu Kanjeng Nabi terus ya Rasulullah, kalau saya nanti pulang, setelah ketemu engkau, saya harus ngomong apa? Ini ingkila zurtum, bima rojatum, ya akromal kholki mana kulu. Ya Rasulullah, kalau nanti kita pulang ke kampung, ditanya orang, saya harus ngomong apa? Terus Nabi jawab, kulu rojakna, bikulli khairin. Sudah, kamu bilang saja bahwa pulang dari Madinah membawa semua kebaikan. Uswastama al-far'u wal usulu. Saiki putu wis ketemu baik. Tadi tentu nah ini para habaib ya far'un yang karena bad'ah karimah yaitu karena gen, paham ya. Tapi kalau far'u min haitsu sabab ya kados al ulama warasatul anbiya. Terus laula kaya kula maknane iki. Ingkila lamun den ucapno apa ngene. Maksudnya ketika ada pertanyaan zurtum wis ziarah sira kabeh. Kowe saiki wis ziarah Kanjeng Nabi. Lalu bima kelawan apa rojaktum bali sira kabeh? Ya akramal khalqi makhluk paling utama. Mana kulu. Lalu kita harus ngomong apa setelah sowan jenengan? Nabi jawab kulu ngucap sira kabeh rojakna bikulli khairin. Kita pulang dengan membawa semua kebaikan. Bersama alan dadi kumpul apa alfar ucapang wal usululan asal usul. Laula kaum pomora ana jenengan ya zinatal wujudi. Hedat sing dadi pepaese wujud. Maksudnya Kanjeng Nabi itu hiasan semua alam raya ini. Matoba mengkora nyaman apa aisi urip ingsun wala wujudi lan ora wujud ingsun. Mane kula suwun Kangkang kudu seneng. Anane nabi ku wis ndadekno toba aisi, napa? Kehidupan kita harus nyaman. Mane Kangkang bengak-bengok tak baros. Piye-piye ku dadi nyamane, napa? Ora oleh wis ana nikmat Kanjeng Nabi kemudian ke ngeluh. Saiki kowe dhe nikmat dhuwit ku nikmat sepele, dhe nikmat mangan nikmat sepele, nikmat tertinggi ku anane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Artinya ketika kita Islam itu artinya wis duwe nikmat tertinggi meniku wujudun nabi. Mulane laula kaya zinatal wujudi ma toba aisi wala wujudi. Andaikan tidak ada engkau ya Rasulullah hidup saya tidak nyaman. Eksistensi saya wujud saya juga tidak nyaman. Wala taron namtulan ora reng-reng ingsun fi sholati ing dalam salat ingsun. Saya juga tidak penikmat salat. Mulane salat kudu ana nyamane. Sebuah pira kadare kudu ana napa? Nyamane. Mergo syaraté ibadah kudu nyaman. Nggih jenenge napa? Wajada halawatal iman. Saya tidak akan nyaman dalam salat saya andekan tidak ada ajaranmu ya Rasulullah. Berhubung ada ajaran Nabi, kita salat itu nyaman. Kenapa nyaman? Karena ketika kita ketemu Allah, kenangan terbaik kita di dunia adalah pernah salat. Kewani disuting sampai Allah video ini buat disetel mau rokok kebal sini wong bariku ngemi angop kan yo isin tapi kadang-kadang disyuting salat sujud nangis kan keren toh wong dadi urip yo bayangno kowe misale sok ben ning akhirat iku kan kelakuan ning donya kan disyuting rokokan kebal bedaki kodhok kan yo isin terus takoki pangeran kelakuan ngono iku tapi bareng disyuting melayu-melayu ape jamaah kan keren toh jamaah terus sholat eling pangeran wanteng senajan to 2 menit. Iku mesti kan matur ning malaikat, yo video iku balen yo. Yo balen. Tapi ra wis Allah warungan tok bluwador ngisor kipas angin. Rewokokan bareng wangop terus turu. Aduh. Bareng digugah pindah kamar. Lah misale video iku sing diulang-ulang kok isi-isine wong apa? Paham ya? Jadi kenangan terbaik kita di dunia itu sholat dul, paham ya? Enak sholat yang tenanan. Mulane kula nyariat pokoke Kang nek ana kentong kudu ana mlayune, mbuh pira kadare kudu ana mlayune. Wiling-wilingan nek kita iku tergesa-gesa mergo panggilane Allah Subhanahu wa taala. Wala taronam tulan ora rengeng-rengeng ingsun, ora taronemu agak-agak nyaman.
Jadi rengang-rengang ya fi sholati wala ruku'i wala sujudi. Mana andaikan tidak ajaranmu ya Rasulullah, kita tidak pernah nyaman ketika sholat, ketika rukuk, ketika sujud. Maknanya apa? Ajaran Rasulullah adalah ajaran yang kita bangga dan nyaman karena kita sholat. Karena kenangan terbaik kita ketemu Allah, tentu kita di dunia pernah apa? Sholat. Ya mau, kowe bayangno misalnya videomu bek mbek ngono kuwi isin to. Ra kelambinan bunga-bunga join rokok sitok digowo loro. Lha rokok iku balus setan kok joinan ya. Ana jare malaikat ya setan kok gowo. Isen to ora. Mau ono tok kenangane. Ambek misa-misa ngono yo lucu lho kenangan. Tapi bareng syutingan berikutnya ana kewentong kowe melayu, pemene nak nganti tiba-tiba. Mau acem wae. Kena apa tiba kesusu salat Gusti. Wah kan keren. Mbak merempol sithik-sithik wah kok iso. Ya paham ya. Kenangan terbaik kita ketemu pangeran. Ya dengan pokoknya mulai hari ini kula badhe ngasih ditutup napa. Makalah itu dari Said Abdullah Al-Haddad, sebagian dari makalah-makalah ulama-ulama sing usul. Kados fadua iwabtiha li dalilun li iftiqari ana abdun soro fakri dimna fakri iftiqari nagumane Said Abdullah Al-Haddad. Saya tahu banyak kami terus hadis yang populer tapi itu rata-rata itu makalah wali-wali sing pun kapundhut kami. Hanya ada beberapa yang ngendikane wong modern tapi hampir rata-rata itu dari wali-wali sing pun kapundhut ya mimpenihim itu Said Abdullah Al-Haddad. Terus mulane termasuk nazuman-nazuman ini itu dari wali-wali ini dari kelompok Al-Ahdal, Sayyid Al-Ahdal. Jadi hasil yang dinazumkan Habib saya itu kebanyakan dari makalah-makalah wali sing pun apa kapundhut. Terus itu makalah-makalah mutiara nggih mun moga diwaca Injil akhir teman. Allahumma shalli ala Muhammad ya Rabbi shalli alaihi wa sallim. Allahumma shalli ala Muhammad ya Rabbi shalli alaihi wa sallim. رجعتم بما رجعتم يا قوم الخلق ما نقول رجعتم بما رجعتم يا قوم الخلق ما نقول كلوا رجعنا بكل خير وسامع الفرح والأصول كلوا رجعنا بكل خير وسامع الفرح والأصول اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم لولاك يا زينة الوجود نصب عيشي ولا وجود لولاك يا زينة الوجود نصب عيشي ولا وجودي ولا ترمنا في الصلاة ولا ركوعي ولا سجودي ولا ترمنا في الصلاة ولا ركوعي ولا سجودي اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم